yang cantik jelita. Oke, ini sindenya. Pring jomplang sangkal putung aja kemampang bisa nasing nanggung mampir mas monggo mampir mampir mangga mampir napa idan napa boten mampir mampir ayo ala doa lolo lolo ayo dok kene dok jalen dolen jalen asik ayo bang Iwan mana Iwan ayo dong sini oke gak apa-apa asik oke mohon izin ya saja wakili boleh ayo mas ayo sini diwakili tapi karo nyamer diwakili giping iya boleh ayo Allah doa lolo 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 sing marai mau sapa gendera ren salendro mone peturon wis winaca alane kacilik mula nyangking ember kiwe tengen jagong jejer go tabak angen sate sot sing marai bingung sapa ojo ngopo kang gawe lo asmo ayo ayo nanging migunani sekara pisang
sesajining karya patut lamun pinulato ring sesama ditumu nganggo mangsi lerang-lerong tur mantesi dalendol dalendol kandes luwes sasolae gunung sari banyu masan ale bagoran nes gonen kandes luwes sasolae nandur kopi nanggalengan ayo saiki pada nanggalengan Gunung Sari Manjang Gunung Temurun nes gones kandes luwes sasolae nandur kopi nang buritan wedange kopi karo pacitan Gunung Sari banyu masan kalibagoran. Oke, terima kasih Neng. Itulah yang dinamakan tembang Bukit Ras.